Saiki wis kelas loro SMA, terus kelas telu. Rencanane kuliah neng ndi, Bu? Teng pundi nggih, Pak? Kula bingung nggih, Pak. Kurang mikir ya. Nggih dereng paling psikolog paling, Pak. Heh? Psikolog. Psikolog lah sing arep kok urusi psikolog si sapa? Napa? Sing kok urusi psikolog si sapa? Psikolog. Oh, psikolog. Nggih, Karo psikolog. psikologis beda to? Nggih sami, Pak. Ayo sami. Oh iya. Mengke kan nek jenengan butuh teman curhat, mengke kan curhat teng kula pada solusi ngoten lho, Pak. Gua berarti padake aku stres lek kowe berarti. Nggih mboten to, Pak. Psikolog. Kan psikolog itu kan menerima semua curhatan. Oh, iya. Iya, lek mama bapak stres, bapak bunek. Heeh. Maksudnya stres mikir gawean ngoten lho, Pak. Lek gawean aku ora stres kan. Lek mikir mbokmu sing stres ya. Lah niku, Pak. Aku anggere lekan jarake sinden dilu ngene dheke menti parute ning dhuwur. Ayo ngono. Nggih jelas to apa mau aku dadi bukae sing nggih ngoten. Lho enggak boleh seperti itu. Sing jenenge laki-laki lah tanggung jawabe ki abot. Golek hiburan kur sithik ngene parandene dilarang. Wong lanange abot lho, imam rumah tangga. Lho kaya ngono kuwi. Ayo. Ya abot wong wedok to, Pak. Kok iso? Nong, ayo Nong. Iki apik lek winong iki nggih. Ya karo ngorbitke eman-eman iki. Paribasan kaya wastra lungset ing sampiran yen jenenge tembang-tembang becik ora diaturake. Iya, ngono kuwi. Sing nembangke winong iki pas banget iki. Ayo mungkin ya apa. Ya Nong jumeng sik sak bawane sisan dikumpliti. Apa-apa ki merdika iki. Ya, ngono kuwi. Jan. Dedeke ya lencang-lencang temenanan. Heeh, wah jan. Mripate ya blalak-blalak, lambene ya ciut kaya ngono kuwi. Ha ya, bokonge kuwedhe. Ha ya. Lah ukurane wong wedok iki ayu apa ora aku bokong kok. Ha ya, Wis tok ayu kaya widodari lek tepos. Alah. Ha ya. Wong iki selera dhewe-dhewe kok. Aku yen aku sing penting lengene kok, Le. Wong wedok anggere lengene kuwi terus kenceng lempeng kaya ngandhewa apa pinentang ngono kuwi lho aku maremku ora umum. Lah aku udel kok, Le. Anggere udele murup enek dopene wow jos kuwi ora. Nggih, saya anggere aku wong wedok anggere ngangge apa jenenge nggen kuping dikeki gondel ngono kaya anting terus rentep ngene medun ngono kuwi lho temenanan. Ayo. Pikir aku malah reno-reno. Ayo ngono kuwi. Nong, Winong. Dalem, Pak. Iya, nggih. Wis siap nembangake karyane Mbah Sukron. Ayo. Insyaallah siap, Pak. Ngene iki tak latih sak wanci-wanci ning kene dadi bintang tamune Mbah Sukron siap ngono lho. Iya. Dadi pamane Mbah Sukron lagi limbuhan nuwun sewu Mbah, kula badhe nembang sakitnya tuh di sini. Oh, Mbah Sukron langsung marem lek ngono kuwi. Ayo ngono kuwi. Nggih, siap. Benjing Pak menawi di kula nderekne malih. Iya, nggih ngono kuwi. Nggih. Coba sak bawane niki malah bahasa Indonesia dadi kagem ingkang mbok menawi mboten pono basa Jawa niki Mbah Sukron nggih gawe karya niki sing bahasa Indonesia. Nah, tentang kesakitan seorang wanita sing nyatane wis gandeng katresnan utawa duwe bebojoan, duwe bebrayan sing akhire ngonangi ning HP-ne sing lanang nyimpen wong wedok uda wong liya. Nah, Niku jane itu terinspirasi dari siapa sih, Pak? Loh, itu lagunya? bukan lho, kuwi wayang kuwi. Oh, wayang. Dadi ya bapake Kresna Baladewa kuwi jenenge Prabu Basudewa. Iya. Nalika sik enom nika. Iya. Nah, kuwi duwe bojo sing jenenge Amirah utawa Mairah. Nah, lah ndelalah terus dolanan HP, ndelalah sing lanang turu, sing wedok grayah-grayah nyekel HP-ne sing lanang. Wah, ndelok ning galeri. Iki sapa tek mentur men kaya ngene. Wong wedok ayune kaya Mbak Sagopi. Sagopi adalah salah satu abdi dalam keraton Mandura sebagai waranggana dan pinter mbeksa sing nyatane didemeni karo sing jenenge anake ratu. Lah ngono kuwi. Oh, lah kan wayang kan zaman dulu belum ada HP toh, Pak. Hah? Kowe ora ngerti sak urung ngene HP ning wayang nek cupu maneh Astagina. Oh, rumah gitu. saku. Iya. Wis modern, wis model apa to? Ning wayang wis enek kabeh. Tak kira lek Mbak Surwan tuh terinspirasi dari jenengan apa gitu loh, Pak. Ora mungkin. Aku ora tau. Bukesi ora tau mbukai HP ku ora nate. Ora apal sandine dek. Ayo, tak lahle-lahle ayo. Nano. Yo. Sakitnya tuh di
sakitnya. Sakitnya tuh di sini sing dicekel ndine, sing sakit apamu? Sakit. Nah, sakit ngono kuwi dipaske tadi. Sakitnya tuh di sini ngono jenenge ora apa. Dadi yen ning dodo ya ning dodo ngono kuwi. Diulangi, Pak. Diulangi mboten. Diulangi karo uwe sing rada menjiwai. Mergo gebrakane awal ngen kuwi sik. Ha iya. Sakitnya tuh di sini. Karo nangis karo anyel ngono kuwi. Dadi mimike wajah kudu ditata ngono. Ya. Oh, nangis kok kuwi nangis kok cengok nangis kok. Lah nggih nangis, Pak. Lah ya bener. Betul itu mah nangis. Aku belani ponakan ya. Mergo ya sok-sok ki mikir mimik wajah karo nembang ki angel. Lah itu loh, Pak, bener. Wis mimike rasa aku tak mimik. Ayo. Sementing suarane dadi cengkoke sik. Iya. Saya udah nangis loh, Pak ini. Wis nangis. Udah nangis beneran ini. Oh lah iya. Mergo aku ya sak brebetan nih enak pengalamanmu. Ya nek ngono kuwi nggih. Ya ampun. Ya ampun. Kakanda Sri Basudewa. Nah, neno. Simpan gambar tak senono. Lho Kakanda Basudewa simpan gambar tak senono. Ngono kuwi. Itu gambar taman mirah. Lah jebule sing disimpen iki malah kancane Mirah dhewe ngono kuwi. Lho iki kancaku wae ngono kuwi. Ah biasane mulek kata ngono ki. Ayo. Semua apa maksudnya? Semua apa maksudnya? Kok iso kaya ngono iso ruwet kanca kabeh iki sing iso njawab ya kowe dhewe kowe ngono. Kok iso lho? Iya iso. Terus tak lama semua tahu. Akhirnya jadi prahara. Ayo, yuk. Prahara negeri Mandura. Kopi. Ayo, endi? Pose to. Yuk. Berani vulgarkan diri, oh Kanda Sri Basudewa. Sudahkah seia seraga papi? Lihatlah mami sakitnya
Lah iki ngene iki awakmu nerokne polahe Segopi. Lah kuwi goyang-goyang ngono kuwi. Mergo sing dikirim ora mung foto, bake nek videone barang. Arang nggo pecut. Lah ya ngono kuwi. Berani. Non, berani lah ngono kuwi. Ya kan saya kan sebagai Amirah toh, Pak. Loh, lah kene kamu ganda dapukmu, ya Amirah, ya Sagopi. Ayo, wis ngono kuwi. Ya, kosek ora ngene gamelan kuwi gulan sik kowe iki ora. Yo. Iya, oke. Oke, yo. Berani megarkan diri, oh kan seribu dewa. Sudahkah seia seragam bakti? Eker Manduro. Sakitnya tuh di sini. Iki pokokne sapa? Udu kosek. Sithik men sinden iki ngerti karo cerita wayang. Dadi iki cerita wayang ki mau. Kaya sing tak aturake mau, Prabu Kunti Boja, ratu saka Mandura ki duwe anak lanang ki 3. Sing barep Basudewa keselan Kunti, Dewi Kunti ki mboke Pandhawa, terus Arya Prabu karo sing jenenge Ugrasena. Lah ketekan sinden sing biasane mbarang turut pasar. Ning duwe daya tarik ingkang ngedap-ngedapi sing akhire sinden kuwi mau diangkat dadi abdi dalem kraton karo Gusti Benawa. Ya ngono kuwi lah gampangane. Ayo ngono kuwi. Akhire mau lak ning desa jenenge iki Sinden Sagopi bareng dadi abdi dalem kraton. Akhire diganti jenenge Yasoda. Nah kaya ngono kuwi. Gembira, orange gembira. Nah akhire sakjroning kenengan ben malem apa kae jenenge Selasa Kliwon kae Anggara Kasih anggere si Yasoda mulih sing ngeterne mesti Basudewa. Nek Basudewa sing ngeterke adike loro Ugrasena karo Arya Prabu mesti kecewa. Beh kedisikan kakak. Nah ngono kuwi. Jarku aku sing ngeterke mau kudune. Akhire ngono kuwi terus berlanjut. Lah klenengan meneh. Nah, selapan dina pisan malam malam Selasa Kliwon mau si Yasoda ki dipamitke karo sing jenenge Basudewa. Mergo awake lagi lara mula ora iso nyinden. Jane ya segar bugar. Ning karo Basudewa ya diterke pamite ya arepe nyinden ning kraton mergo kuwi Anggara Kasih ning dienggokke ana salah sawijining gubuk sing diarani gubuk Asmara. Akhire secara deman. Bar gandeng wancine bengi akhire dadi sambung wanci dalu kaya ngono kuwi. Akhire hubungane si Basudewa karo Yasoda kuwi ndelalah kok Yasoda ki mbobot. Meteng. Mongko kuwi rong ana ijab pernikahan tur anak ratu mung karo sinden mesti lingsem, mesti isin. Terus apa kuwi? Terus piye kuwi? Nah, kowe pengen penasaran to kowe. Lah akhire ngene iki. Si Basudewa ora kurang akal. Si Yasoda digawa, ya kuwi ana salah sawijining desa dipethukke karo tunggal sak pegurane sing jenenge ya kuwi Sagopa. Sagopa. Kuwi tunggal sak pegurane Basudewa. Kakang Sagopa aku titip iki lho sing jenenge Sinden Mandura. Blakasuta iki lagi mbobot, iki mbobot anakku. Tak titipne marang kowe. Kenapa kok sing dititipi kok Sagopa ora wong lanang liya-liyane? Mergo yen nganti wong lanang liya Basudewa cemburu. Sing jenenge Sagopa kuwi ya blegere pancen lanang, ya gagah, ya pinter perang. Ning nuwun sewu enek kuciwane ya kuwi sosise layu. Dadi ora iso dikapak-kapakke. Mula si Basudewa ora jubriya, ora kuwatir, ora cemburu. Banjur karo Basudewa diwenehi wujute kademangan Widara Kandang dadi bumi perdikan utawa bumi merdika sing ora wajib pajek marang negara ngono kuwi. Lah sakjroning Sagopi dititipne ning Widara Kandang, adike Basudewa sing jenenge Arya Prabu kuwi trutusan rono. Mongko kuwi bar wae si Sagopi nglairake anak kuwi ya ning wayang sing jenenge Udawa. Nah,
bar lairan Udawa kuwi sing jenenge Arya Prabu Rono ya ndemeni karo Sagopi gandeng apa daya seorang waranggana disenengi karo anak ratu anane mung manut timbang nampa pidana akhire bercumbu tidak karuan duwe anak sing jenenge Laras Maya Larasati ngono kuwi Larasati lah kuwi lho Ugrasena sing ragil ya gah kalah numpak bit ireng ngono wer ngono kuwi nganti tekan Widara Kandang. Lah bar anak-anak Larasati delalah kok ya ngungkrum neh karo sing jenenge Sagopi antarane Ugrasena karo Sagopi duwe anak meneh sing jenenge Hadi Sucipta Manggala. Hadi Manggala. Kuwi jane kisah Mandura kaya ngono kuwi mula menginspirasi kepada seorang seniman Mbah Sukron akhirnya dadi tembang sing kaya ngene iki. Wah, apik. Kuwi rena-rena ya. Kowe ngerti apa kuwi lagu Ijape ning kafe? Oh, apik kuwi. Iya, ngono kuwi. Sok digarap alon-alon. Iya. Ora kok latihan laris aku. Alah ya. Mau tak kepruk lho ora ngono. Lagi iki wis umuk lho ora. Ora isin karo niken sing ben awan bengi ora tau nge-share jadwal ora awakmu ki. Lah iya to. Coba kaya apa? Sakniki kula nyuwun pelok 6. Nah, mangko napa genduk niken ya, Nduk. Aja turu sore kaki. Nggo bacute langgam karyane Mbah Mantep. Ngenteni apik lah awakmu. Kaya ning Kamendungan kae lho, kraton kae lho. Wah, aku ndelok ning YouTube wah. Niken bareng ora gelungan macak gur bergas ngono kok ya walah temenanan. Apik. Nah iya ngene. Ya jumeneng kan, ora apa-apa kan. Ayo. Karo otot-otote ki rada kendho. Niken Salindri Putra Dalang. Ya, Pak Gonto Supono Trah saka Klaten. Heeh, ngawonggo. Ya, anak buah Karno. Ya. Nano. Ya, nggih. Hadi Manggala Patih Karno. Ya, tetep gandeng tetepan. Ayo, nggih. Beh. Ya. Sing mirsani jam 2 parandene sik kathah to. Lah nggih, Pak. Aku ki ora ngerti, tak kira wis sing mirsani wis entek mergo suwepi nyenyet renek suarane. Menikmati, Pak. Lah ngene iki golek penonton model penghayat kaya ngene iki angel lho. Lah nggih. Kabeh padha tingkem, kabeh padha nggatekake, kabeh ora ana sing cemuwit mergo mengapresiasi pagelaran wayang sing nyatane iki warisane para leluhur. Mila luar biasa, penonton yang berkarakter dan bertata krama ya ning kene iki. Apik tenan. Ketok lek budaya ya, Pak. Budaya, beretika, bertata krama ngono. Masyarakat mriki niku ketingale kok seni nggih, Pak. Kados wong seni sedaya ngoten lho, Pak. Sebabe berwibawa. Wah, berwibawa. Oh iya. Nggih. Luar biasa. Ora mung ngono jenenge pengaruh kon dhuwur kok kan. Anggere sindene ya berwibawa, ya sing mirsani melu berwibawa. Oh, nggih, leres. Nggih, anggere penabuh iki berwibawa. Kabeh do tapa ngono. Ya pengaruh melu khidmat kabeh. Ha ya ngono kuwi. Damel kopiah sedaya lho, Pak. Pundi? Duh, bapak-bapake?
Oh, nggih, pancen ngoten niku. Sing jenenge kopiah iki ora khusus wong Islam kan. Kuwi pancen ciri khase wong Jawa iki kaya ngono. Bung Karno kaya mending ngangge kopiah kaya ngono kuwi. Ha, ngono kuwi, nggih. Nah, ngenteni niken iki. Kirang marem mirsani wonten Desa Simbatan mriki benjang saged nyusul tanggal 15 Agustus wonten ing Manjung Barat Magetan nggih mrika. Monggo. Tebih mboten Pak keng mriki Manjung. Mboten. Oh nggih matur nuwun. Niku napa kalih kula, Pak? Heh? Mboten to? Lek awakmu selo mangkat to lek gelem 150. Ayo. Lho karo bapake dhewe mosok regan-reganan to kan. Lah nggih to, Pak. Pak, pun to. Kaya awakmu ketoke kangen Madangkara ngene. Pak nusul ngono. Nggih, Pak. Kula iki napa to mboten masalah ngeten niku lek kalih jenengan niku wis mboten, Pak, kula, Pak. Ora, lah sebabe apa? Sebabe? Lah kan nggih kados anake kalih bapake to, Pak. Iya, bener kaya ngono kuwi. Awake dhewe ora perlu mikir duwe. Pamane ditanggap ngene iki karo Pak Rasa, ora perlu mikir saweran. Ora perlu. Saweran ben dipikir karo Pak Rasa dhewe ya. Lah nggih, ora diwe ya dinteni ngono lho, Pak. Lah. Ayo lek dremis men ayo nggih. Ya nduk. Sandang kelawan Saiki wis kelas 2 SMA, terus kelas 3. Rencanane kuliah neng ndi, Bu? Teng pundi nggih, Pak? Kula no bingung ya, Pak. Kurang mikir ya. Nggih dereng paling psikolog paling, Pak. Heh? Psikolog. Psikolog lah sing arep kok urusi psikolog si sapa? Napa? Sing kok urusi psikolog si sapa? Psikolog. Oh, psikolog. Nggih, Karo psikolog. psikologis beda to? Nggih sami, Pak. Ayo sami, ayo. Mengke kan nek jenengan butuh teman curhat, mengke kan curhat teng kula pados solusi ngoten lho, Pak. Gua berarti padake aku stres lek kuwi berarti. Nggih mboten to, Pak. Psikolog kok. Kan psikolog itu kan menerima semua curhatan. Oh, iya. Iya, lek mama bapak stres, bapak bunek. Heeh. Maksudnya stres mikir gawean ngoten lho, Pak. Lek gawean aku ora stres kan, lek mikir mbokmu sing stres ya. Lah niku, Pak. Aku anggere lekan jarake sinden dilu ngene dheke menti parute ning dhuwur. Ayo ngono. Nggih jelas to apa mau aku dadi bukaisi nggih ngoten. Lho enggak boleh seperti itu. Sing jenenge laki-laki lah tanggung jawabe ki abot. Golek hiburan kursi sithik ngene parandene dilarang. Wong lanange abot lho, imam rumah tangga. Lho kaya ngono kuwi. Ayo. Ya abot wong wedok to, Pak. Kok iso? Wong wedok ki anggeta meneng ki tapi ki sing dipikir akeh lho, Pak. Lah sepikir Mikir anak, mikir bojo, mikir kebutuhan, mikir semua yang ada di rumah, gorong mikir lagu, gorong mikir apa meneh kaya Bukesi niki kudune ning omah malih apa jenenge melok jenengan nyambut gawe. Lah kok dhek melu asine ra takjak mergo wedi lek aku disenengi sinden-sinden. Lah kan iku. Bukesi sampeyan umur meh 50 ning omah wis ra iso, ora ngerti kelakuanmu ngono kuwi. Lah emang bener. Ngono kuwi. Sendok intermezzo. Iki salah. Internet. Bapakmu ki gak bener ngapusi. Ibu ki lho karo bapakmu iki bekti. Ibu ki arep ning kampus, blonjo ning pasar, salim cium tangan karo bapakmu. Terus elingo to anggere aku cium tangan mesti sampean kan mengencup keningku to, Pak. Heeh. Ya ngono kuwi wong lanang sing apik karo bojo gemati. Aku areke blonjo ning pasar salim, arep pengajian salim karo sampean terus mbok kecup keningku. Ah, kuwi ora ngerti to kowe kan diingi lak prei sewengi. Nggih. Bukesi iki ndelalah bar anu lho ulang tahun pernikahanku lho. Oh nggih, anniversary. Yang ke-16. Oh, tak jak dolan ya Bukesi. Wis saiki ning mall. Wis karo aku tak gandeng tangane kae. Wis tok mesra banget kae.
Kenceng lek aku gondeli tangane. Lah teng napa, Pak? Lek ora tak gondeli tangane, dia mending njupuk apa-apa. Itu tidak boleh ya, Pak. Enggak boleh ya, Ken? Seharusnya itu bukesi harus diculkan jenengan gawani ATM. Hah? Mbak iki kuwalik. ATM-e sak omahe mbok BNI, BCA, BRI, Bank Jateng kabeh sing nggawa kuwi. Aku dompet isine lho, gur 100.000 tok. Nggih, bener niku berarti. Bener piye lah aku enggak bisa berkutik kaya ngono kuwi. Nggih pun to panjenengan mboten butuh napa-napa. Sing butuh kan panggah wong wedok. Loh, nek wong lanang serawung metu njaba ngene ning hik wedangan lah ya perlu. Masa seorang cayokun tadi dibayari kancane kan isin. Mesti aku mbayari to. Oh, kudune jenengan sing bayari. Nggih sak gagake utang sik to, Pak. Utang? Aku ki utang. Nggih to, Pak. Mengke benjing disaur. Ketok idemu ra apik belas kaya ngono kuwi. Kuwi kok bakule ning angkringan mriki lho sinden dalang kondang bojone sinden kondang pandene kene utang genah iki sing wedok nglintingi tahu ngono kuwi. Nyekel banyu ra borot ngono kuwi. Oh, nggih berarti benjing-benjing jenengan gawani 150, Bu. Mesti dhek menduk. Nggih, cukup gak cukup kudu kuwi, Bu. Oh, Engko iya. lek soalé lek kakean mesti digerno-reno. Nah, bener setuju aku, Nduk. Setuju pancen. Nah. Apa, Pak? Dana kenakalan lho, Pak. Oh, piye? Kok iso demuni dana kenakalan lho. Nalare iki bisa nakalku ki sepiro? Ya Allah astagfirullahaladzim. Aku ki pol-pole ya ngene penatah ngono ki terus ngek dhuwit penatahnya Mas ki dadekno wayange Werkudara. Ngene tukang mulas wayang ki Mas dadekno. Ngene dhuwit ngono kuwi, ngono. Kok iso kenakalan ngene penatah ora. Kejaba lek aku ki nakalku ora natah wayang ning natah wong wedok. Lah kuwi nakal ngono kuwi. Nah, ngono kuwi. Malah wong lanang lek dilosne, sok-soke malah ternyuh karo wong wedok. Wah, aku nggo dhuwit. Sing gawani bojoku. Lek nganti aku nakal, reno-reno mendah kaya apa mesakne bojoku. Ya ora mesti. Kuwi lek sing pikirane normal, sing abnormal, Pak. Manggep aku gendeng no apa piye? Nggih kan mboten jenengan. Di sekolah, Kan Pak, ya. jenengan kan nyanjangi niki kan nggih dimirengne sedaya para laki-laki to, Pak. Lek menurut jenengan normal. Lek aku dilosne karo bojoku berarti kan aku kudu menjaga perasaan seorang istri. Oh, ngono. Lek wong liya kan aku mumpung dilosne bojoku berarti aku tak ngene mau bojoku ora ngerti ngono to, Pak. Lho, dadi aku kan menjaga perasaan seorang istri Bukesi Ya, ngono. harus. Lho, lek diimbangi ra apa-apa lek genti Bukesi menjaga perasaanku. Lah emang Bukesi mboten menjaga perasaan jenengan. Aku anggere nek sinden klirik ngono dhek kok langsung ayo matane ngono kuwi. Ora aku ngadep debok no akhire sewengi nyawangi iki lho aku sewengi iki. Ora Nduk. Aku kok ora percaya karo omongan bapakmu. Sampeyan ngerti to wingi pas bintang tamu ning Ponorogo, ndalane Ponorogo bapakmu bintang tamu ning Mbak Silvi Kumalasari. Piye polahe jare? Ibu ya gur mesem guyu jarake Mbak Silvi. Saya lek nek Mbak Elisa, ibaratnya Mbak Elisa rek tak lamarke lho. Tenan lho, aku ikhlas lho, Pak. Ketok ikhlas tak omong ikhlas tenan. Asine kene murup kuwi kene iki. Beh, Kalungan kulkas kuwi dhek. kurang percaya apa to sampean karo aku. Api-apike wong wedoke dilon Raden Janaka. Wah, Bojone pira? Sakopi. Dewi Wara Sembadra. Kuwi digarwa duwe bojo apa jenenge? Janaka kuwi duwe bojo akeh. Sembadra ki gur mesem guyu, malah ngerabekne bojone kuwi mau. Sri Kandi dilamarke, Larasati dilamarke kanggo Raden Janaka. Ibumu ki ya jiwane kaya Dewi Wara Sembadra, Nduk. Berarti jenengan lila lek Wis bapak di. ikhlas aku malah penak enek sing ngewangi aku kekeselen, Nduk. Lah aku ora gelem mesti ora ikhlas kok, Nduk. Wong sing ditawane Bukesi jenis kema lho, banci-banci ngono kuwi lho. Lah aku piye masa anggar. Ayo ngono. Ayo, ngono jenenge puwa-puwa wong jatahe Larsa ora mapek. Ayo. Tekan ndi kan iki mau kan? Ayo kan. Ya iku bagian
Ya Bacutna langgam ngenteni karya besar Swargi Pak D Mantep Sudarsana. Tanpa benten kalian Mbah Sarni, Pak D Mantep mugi-mugi ya pinaringan mulya wonten ing kasuwargan. Nduk. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni madene maya janji matan sah semempan jeraning niki bablas lestari saged Mbah Wir. Saged. Nggih, niki karo menyelam minum air minangkani pamundhute Mbah Nokulit. Nah, nggih. Mangke sing saking keluarga Kediri jangan lupa setelah ini. Oke, siap. Nggih. Ya, Nduk. Kledang kae taka ternyata janjine tepan citra Lestari uyuh rukun berkah barokah kagem keluarga ibu
Niken jogete ya jos kaya ngono delalah pengendange iki ya pengendang Jayaponge Mas Sudah Putut. setel, Pak. Kan purut Agusino. Ayo. Apik. Kok setel karo Mas Noval? Hah? Kok wis setel karo Mas Noval? Iya, sudah setel. Wis kulino ngono ya. Iya. Wis chemistry. Iya, tidak juga. Oh, tidak. Enggak mau jadi istri. Enggak mau. Oh, enggak mau. Betul. Aja. Nggih, aja. Awakmu wis eman-eman kowe kudu hati-hati, kudu pilih-pilih tenan Ken. Aku meling. Kan Mas Noval sama saya itu kados kakak beradik. Oh, kakak beradik. Iya. Yes monggo lek ngono kuwi monggo ning kudu ngerti karo batas-batas. Ambak kuwi cah meneng, wo, ndridis kuwi. Nah ya. Oh, ndritis, Pak. Nggih. Nggih, sik istirahat sik, wah keringat mundur. Ya. Sik engko bar kuwi nembang neh. Saking keluarga besar Kediri. Assalamualaikum Pak Cahyo dan Bu Kesi. Nggih. Kula nyuwun podang kuning sesideman kalian lungiting asmara dari Ibu Yamini. Nggih. Mau sore wis jagongan wis foto-foto karo keluarga Kediri ae dhewe. Ya, matur nuwun. Tresnani karo piyai kene. Aduh, Bu Kesi, aduh Pak Dalang. Biasane ningali teng YouTube sakniki saged panggil langsung. Ya ampun. Mugi-mugi jenengan saged nangkap nggih, Bu. Delok mawon. Ayo ngono kuwi. Delok mawon nggih. Mbak Tri Hastuti Ernawati kalian Mbak Dian Munasiroh. Iya. Saurunge kandungane semakin membesar iki ayo tanjake dhisik iki. Nggih iki jan wis awake dhewe iki bejo jan duwe Mbak Dian Munasirah iki anggene dadi pimpinan sinden iki temenanan. Tegas terus ya argumennya ya pinter, semua mempunyai dasar-dasar yang kuat. Ayo. Wis lagi merintis iki merumuskan undang-undang sinden. Ayo. Tenang, ya berdiri yo. Oh, kaya ngono kuwi. Iki pirang sasian pisan? 5 ketok, Pak. 5. Buke sindemben nganti 8 sasi ning kandutan isih nyinden. Akhire bareng krungu gamelan mene anak Brojol. Brojol urung. Obah polah karepe ya melu joget ngono kuwi. Kocapo bareng lahir kae si gelar kae, angger nangis wek disetelne gamelan, cep klakep meneng langsung ngono kuwi. Ngono dadi angger gamelane muni dhek meneng. Iya. Ning ngene akeh kancane. Ceplakep gamelan meneng terus tabuhe dhekek turu ya akeh tunggale ngono kuwi. Ya ora kok ya. Kene iki piyayi kuwi tanggung jawab kabeh kok ya. Nggih. Milih ndi? Kodang kuning apa sing ndi lek sideman kan wis mau. Apa lungiting asmara? Lungiting asmara. Oh nggih. Aja nganti kodang kuning lek kodang kuning apa-apa dadi temenggung engko. Ayo nggih. Menggung bayan. Patih. Nggih, lungiting asmara. Coba kaya apa? Ya diaturake. Monggo, yuk dados, ya yuk. Monggo Bu Yamini keluarga Kediri. Pinanggih 1 November wonten ing halaman DPRD Kabupaten Kediri. Saprene nggonku ngeteni janji iku prasetyan ning ati. Atung tresno
Mbak Tuti iki bareng prei rong bengi parandine malah irunge dimbangirke meneh. Ayo. Dioperasi. Ora ketatap amben. Turu tu ibu. Ayo. Kaya aku tatap amben irungku. Karma kuwi. Mesake banget. Ning aja ngene Mbak Tuti ambak piyayine iki kaya ngono ya. Nek putra-putrane dadi kabeh lho kuwi. Ya, apik-apik sekolah jos kabeh. Ya pinter-pinter. Apa kuwi jenenge juara-juara kumlot. Ayo. Ae monggo sing mboke ya yayakan kaya ngono. Ayo. Sing anake do dadi kok iso ngono ya. Ha iya kuwi mbok menawa prihatine bapak oleh, bapake prihatin lho. Ayo. Ayo ngono terima kasih nggih. Ugi matur nuwun dumateng Mas Adit. Salah satu anggota Caksi Lover ingkang lenggah wonten ing Nguntara Nadi wau ngampiraken kula kalian Bu Kesi. Ah, jangan dimasake gandeng panjenengane kulino. Apa kuwi online babakan kuliner. Terus akhirnya aku dimasake apa mau jenenge tepo apa Bu? Lodah, tepo lodah. Ciri khas mriki wah luar biasa. Matur nuwun Mas Adit. Karo muridku iki semester 5 ya nusul. Ya kuwi dulure Mas Adit. Ya Mas Dimas. Matur nuwun Mas. Wis jupun sing apik Mas. Sing elek aja dijupul lek ndelok wayangan ngene iki. Ha iya. Ning ketake bengi rene sing apik kowe. Mesti aneh ngono jenenge bedhingane. Yo keneh kan. Yo kaya apa. Kowe arep milih ndi? Arep milih ayang-ayang apa arep milih Wijaya Kusuma? Ah, Kusuma Wijaya ta, Pak? Ayo dibalik cara Inggris dibalik. Jane ada sing luwih baru lagi lho, Pak. Apa neh ya ampun, kuwi sik lagi aku apal kok wis ganti neh lho ngono. Kawitaning Sinawang. Hah? Kawitaning Sinawang. Oh alah kuwi to sing lagi in saiki iki to? Iya. Kawitane kuwi to. Ini lebih bagus ini, Pak. Sing piye kuwi? Sik. Kawitan sinawange pasoryan.
Mungkin jenengan mirengne to, Pak. Nah, terus. Tansah kinambar ing samune awang katon nendah salah selakane karangrang wretu bawane. Oh ya apik. Mbah Wir aman Mbah Wir? Ya, aman. Semua kru Madangkara ini sudah klop, Pak. Iya. Oh, sing ramane pancen aku biasane. Ayo. Aku sirku ya mau ki anu ora siir, kok iso metu siir ya. Ayo. Cul ngono lho ki apa ki mau? Ayo gedeng aku ngangger yane metu karepe dhewe. Ayo. Sirku ning catetanmu apa ta sirku? Bang Wetan. Lah iya aku wis tak waca urutane Bang Wetan. Lah kok macul tanpa waton ngono. Sucar yang guyu, hahaha, apa-apa yang tahu kita sendiri ya. Ya kan, coba kayak apa? Nggih. Ayo, bojone lek anti dendang tak terus ting tong ting. Ayo, bojone dilene kancane sabar. Nggih. Kawitane sinawang coba kaya apa? Wah, jan lagu anyar terus. Nanti kalau Bapak kurang cocok sama lagu ini, Pak, berarti tambah Kusuma Wijaya, Pak. Oh, boleh arep Kusuma Wijaya arep ganti Jamus Kalimasada boleh. Oke. Oke, nggih, siapa. Oh, jane lek paling seneng awakmu lek ayang-ayang asine. Oh, ya wis. Awang kuno ta berarti. Mongko kowe lagi hit biyen ta. Aku ngene lagi seneng. Berarti gampang keri ngene lho. Ketinggalan, Pak. Ketinggalan. Rong wong wedok ayu kabeh do rebutan. Aku meneng ae. Bar kuwi bareng dipek. Aku lagi seneng. Lah ngono kuwi lho karo. Oh, gweting mesti keri kok. Ayo. Endinge kok manggah wong wedok ae. Lah iya ta. Piye ta? Bapakmu iki piye? Kucluk. Ayo. Ya, kawitane coba kaya kok. Nggih. Nggih. Ngedong tresno yen sinawang kepyaring kahanan bisa anut bungahne angenan lintange ngetawang katya netramu padange bulan gambarane semu sumilire angin gawa tresno senangmu kang patut kagowo santen datku ngalembono batin jroning biasa gitung tresno yen sinawang kepyaring katresnan bisa
tresno jenengmu kang katut kagawa Madang Karang asoy Mas tanah kandatku ngalenggono batin jroning biasa ngitung tresno yen sinamang kebiaring kahanan diswanu bungane angenan lintangi ngetawang kadya netramu madangi bulan gambarne semu sumilire angin gawa tresno jenengmu kang katut kagawa kaya ngene yen nandang lara asmara jroning mala mangambar arom puspita jahat rasaku sesanding marang sliramu yahayu memani kalbuku Wah, entake gong lu ki mau. ya Ah, elok tenan ya kawit berarti iki. Ayo. jenengan mungkin belum apa terbiasa mendengarkan lagu ini Pak Aku iki kudu ping 10. Ngono kuwi. Bar kuwi lagi iso meresapi ngono kuwi. Ngono kuwi nyawang wong ya ngono kuwi. Lah rong ping 10 ngono ya ora ngerti ayu apa ora ngerti kan ngono kuwi. Ngono kuwi. Lirikmu nyapa kowe. Ngono. Ngono kuwi pancen Pakmu wis ciri khas ngono. Ngene nggih hiburan asine ngene. Ya mek nang kene tok aku omong ngene iki asine. Ning omah karo mbokmu basa aku. Iya. Sendika dawuh ngono kuwi. Melipis. Nggih, ngono kuwi ngantian. Pamane kowe terus lulus SMA no kuliah ning ISI Surakarta. Kowe lek nari lek wis pinter, ya ta? Nggih. Kowe terus apa kuwi nembang wis pinter. Alah ngono iki. Kowe kuliah ning ISI Surakarta jurusan pedalangan. Sing mulang bapak. Wah, tenan. Ayo Ken ke kantin aja kuwatir, tak bayar rono. Ayo ngono kuwi. Huak napa mboten Pak Hah? Huak napa mboten Kuat apane? Huak Wah apa ya? ngapusi napa mboten Kok iso ngapusi? Wah, aku dosen pedalangan lho. Duh, mengke lek delala sing ngajar mboten jenengan. Piye carane aku ngomong kaprodi engko. Kae niki urusane karo aku, ngono kuwi. Agene ruang dhewe tingkat AC, ngono kuwi. Kamar mandi dalam kok mandine di luar ning kok. Ngono kuwi. Tenan kuwi dadi tambah pengalaman. Wah, niki salindri semakin hebat, semakin melejit karena bisa mendalang. Lah, engko lek kowe belajar ndalang tenan, perkara suluk suaramu wis apik. Lek sabetan kulino ndelok ning YouTube akhire iso. Sing angel ngeprak. Mengo jeneng ngeprake karo sila. Lah kowe kudu tak ajari tak silakne dhisik kuwi, kudu. Belajar sila maksudnya. Nggih, garek sila to, Pak. Angel lho ngono kuwi. Lah kulino iso geblak. Mila to, Pak. Wah, nganggo masamu itu ning pedalangan ora kulino. Lah sila ngene iki lho, munggah ngene iki lho. Oh. Ayo ngono kuwi. Jajan jenengan nganu, Pak. Ngeprak. Nggih, ngeprak. Oh, aku gaweanku. Ayo ngono kuwi. Oh. Lah ngene anggere mak tes iki lak arahe lak rono to. Nggih. Kemudian nek semak tus. Napa niku? Prepet. Terus. Ngono kuwi tus ngono kuwi. Ajar ndalang kudu iso dikompliti mergo awakmu cah cerdas. Napa sakniki Pak jenengan anu belajari ndalang, Pak? Lah pripun arep ndalang? Kene. Tapi kula mboten saged lho, Pak. Sing ra iso apane? Diwarai ndalang jenengan, Lah, jenengan kene. warai ndalang. Rene. Ayo kene ndalang kene. Mangsamu. Sing iso ngajari ndalang kowe apa mung wong anjuk tok? Aku ya iso. Ayo masamu. Nene ndalang kene. Kene. Aku iki karo awakmu ya apa to sing ora. Mbok kowe ndalang nganti subuh ora apa-apa. Nek jogone mulih mending kok kabeh. Kene. Ayo kene.
War milih ngangge mic iki apa mic kuwi? Mik niki. Mic kuwi. Lah jenengan mboten gadah sumpelan to, makane jenengan ndamel niku. Kula gadah. Saged to, lho. Bukan sih aku pengen ngono kuwi piye carane. Ayo dadi rasa ngangge iki lho ngene iki. Mboten. Rene jajal ngeprak tok car iso ora jajal pengen roh aku. Lah niki ndamel jarit lho, Pak. Ya anu nyolahne wayang, nyekel wayange bapak tok wis to. Wis to. Lah nggih, jenengan narai riyen. Oh, perapatan ya. Nggih. Kowe milih perapatan apa pertelon? Ora. Nggih. Yes, iki tak. Tigaan mawon. Ketigaan sing kena iki. Sing Tokoh iki Abimanyu. Nah, nggih. Ngene. niki perang napa mboten? Loh, njaluk mau apa? Perapatan sik no. Perang iki penting perapatan sik pertama. Ya, iki jenenge plek iki sawang-sawangan. Nggih. Ya, sawang-sawangan. Nggih. Nyedak sik, nyawang iso dhuwur. Nyedak sik. Plek ngono kuwi ya. Mulai pancen padha-padha kalepe. Akhire terus iki saya sedak to. Gila nih Pak, mosok buta karo kuwi, Pak. Heh. Wis bareng perang. Arep perang. Terus mosok yo ambung-ambungan karo buta. Ora kok ambung-ambungan. Iki kok arahe lak iki malah diperlambat to. Lek cepete kan akhire ngene lho. Blek. Oh. Nah, iki njaba sik. Der, njaba bener resiko. Nah, iki njaba sik ngono. Ayo. Blek ngene njaba. Lek wis ketoke dijapne jero, blek. Lah ngono kuwi. Iki gur ngene lho kan asine. Blek. Blek. Dadi mung ngono kuwi, ya. Teplek, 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 teplek. Awakmu tau tak paringi wayang Janaka mosok gur ngono ora iso. Nggih, alah mek ngono tok kecil to, Pak. Ayo, wis ngono. Dalango. Njaba jero, njaba jero. Nggih lek wis dijapne berarti jero. Nggih. Ket, Pak. Ayo, bener kuwi teori ora aja negatif. Ayo. Iki nggih, Pak. Ah, ya. Lunas nggih. Apa hubungane kuwi? Lah nyepakne kula ta niki? Ya, nyepakne kuwi. Ora apa. Aja ngerokok lho ya. Mboten. Ngerokok liyane ae esuk. Oh, nggih. Ya, nggih. Nemplek kelir sik, Nduk. Maplek iki. Bab iku munggah no. Sing iki dipasne ngene iki. Set. Nah iki pastian iki lemah to iki. Lah ngene iki jenenge mabur ya. Oh, mabur. Niki kudu nemplek lemah. Ah, nemplek lemah plek ngene iki ya. Ngono ta paham to? Nggih, paham. Wis. Kae ya padha. Oh, ngeten. Ah, heeh. Berarti ngene. Iki ceritane sawang-sawangan sik arep gelut. Heeh. Wani pira wae? Wani 100. Ya. Iki arep perang apa ning pasar kok nyang-nyangan. Iso wani pira wani 100 ora. Agak gelak limpamu ngono lho. Nggih, pami jenengan sing ngomong, Pak. Maju apa ora ngarsa kok tak untal Malang. Kenapa nguntal dadak ning Malang barang ngono. Apa kene kurang untal-untalan baben akeh ngono ya. Rasa kaken gunem sing tanpa guna ing kene dalan patimu. Keder. Urung, keder sik. Kowe kesusu seneng aku langsungan to ngono iki. Mboten, Pak. Ayo. Pemanasan riyen. Nggih, coba. Ya, plek. Nah, coba. Jero, awas, jero. Ya. Dipasne kalendere lho ya, jero. Ayo terus. Malik, Abimanyu Malik, plek. Iya, coba neh. Teplek, ya, jero, teplek. Ya, ngono kuwi. Set. Ha. Sing guyu iki. Oh iya, Pak. Abimanyu guyui dalang koclok kok piye ora. Abimanyu gak ketawa. Nggih, digigit, gulune digigit. Well. Walik. Nah, kipakne karo Abimanyu, kipakne jedet. Nyapok ngene lho, ngipane ngene lho. Angel men to. Kipakne ngene lho. Cekel bapak tak niku sik. Halo. Mau wis to, bar plak to. Ki kan dicakak gulune. Nggih. Ah to, abang to akhire dicakak gulune. Nggih. Iya. Cakak buta iki lho. Lah lek ngipakne ngene. Der ambruk, Dek. Ah, plek jeder ambruk. Wis kuwi. Entuk kuwi, lho temenanan sampean sok tanggapan ning ndi-ndi wah penitine aku. Ayo. Ah, plek pas gulu, gandang sik. Der ambruk to. Ambruk. Ayo, lek sing iki ambruk, iki tenang ae ngerokok-ngerokok sik ya. Oh, ngoten. Oh, santai. Oh, iya. Tangi. Bisa tangi ta? Nggih, saged. Ya, tangekno, wis to. Ampun. Wis ya. Terus saiki kaya mau ning separo. Des njaba jero, dek Abimanyu Malik. Set. Ah ning kene iki arepe nubruk jero. Teplek ngono to.
Iki dicekel ndase. Nggih. Tahu niku ndas to? Nggih, Nah, nate. dicekel ndase. Ndase Gedhukne pitik. jedar. Jedar pindho to. Nggih. Bar kuwi koprol iki. Wer ngono sing koprol iki. Niki. Contone ngene, contone. Nah, iki to. Nggih. Gedhukne to, jedar, Jedar. plek koprol. Biar ngono kuwi. Piye Bapak le ngoprolne piye? Nggih, Prigel to? sae. Sae iki lek ngoprolne mbokmu saya prigel neh aku ya. Ngobrol ngeten, Pak. Ah, Ngeten riyen apa ngeten? belajar ngono sik ora apa-apa. Arahe. Ngeten. Ah. Wut. Andas sih. Ora apa-apa remuan wayange Bapak ora apa-apa wis. Apik, Pak. Apik to? Bar iki lek saged kula. Oh, iya, Pisan kas. Balik, pisan Pak, kas, balik, ya. Pak. Oh. Wah. Sing adoh tekan dalan kono lho kan, ya. Mboten napa-napa? Ora apa-apa. Nggih, saya Bebas, Pak, ah. Pak. Niki piye, Pak? Ana kok to, iya. Nggih. Nah, Pun. Pun. Eh. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Oh, iya. Mancep kan? Mancep wi. Tepuk tangan. Tepuk tangan ya, mancep wi. Wah, elok. Mat banget iki mancep wi. Langsung, Mbak. Wah, elok tenan iki. Sampun, Pak. Aduh. ya Oh, Jan. Masalah. Kuwi ora kuwi. Ngali yo lek niki ngadeg ora ngene. Lah ya ngene malah dadi kenangan ngene. Iya. Tatap lampu. Wis. Wis. Mesti ngene iki nggih anu, nggih mempengaruhi sampean mempunyai daya tarik sok ben gelem ning pedalangan. Nah, Sinau kaya ngene iki. tibake nggih radi sulit nggih, Pak nggih. Heh? Nyapa tekan anu kuwi, rusuh barang nyapa? Radi sulit. Oh, sulit to. Wah, alah sulit to. Iya. Lan jenengan napa Pak krungune mirenge? Heh? Radi silit. No. Ya Allah. Nggih. Dadi lek wayang ki ja, pertama mesti ning pedalangan diajari. Iki malah tak kei kuliah titik ae. Iki wayang tampil. Teplek iki pas ki ya, ki kan pelemahan. Plek iki Nggih. ambekan sik. Nah, ambekan tek ki ulat-ulat. Set ngono kuwi. Bar kuwi lumaksana. Des ping 3 tek ndangak sithik plek mentas. Oh. Kuwi iso ngono tok. Wuluh tenan penonton sorak. Padahal ngoten mawon. Heeh ngono kuwi tok. Tapi jenengan mboten sing nyuraki wae. Hah? Sak menten Lah aku sulit. kan wis dalang biasa, sampean kan luar biasa. Oh, Iya, nggih, ngono nggih, kuwi. nggih, siap, Loh, siap. lek sing jenenge bapak ora perlu sorak, ning bapak iki mung ngene tok ya pamane ya. Mung sabetan ngene tok pamane. Endi mau? Iki pamane. Ya. Plek der. Set plek der, set plek der, set plek der. Wong ora sorak ning kono mesti yoga-yoga langsung. Ning ngene iki akhire randangak neh ngene. Ngono kuwi kan. Terus tak ajari ya dolan ning Jaten. Nggih, Ajari, Pak. Ya ngono kuwi, nggih. Lah, Tertarik iki aku gandeng wis ngajari mayang awakmu, saiki sampean genti endi HP ku mau. ngajarin jenengan TikTokan. Napa? Ngajarin jenengan napa? Ora iki lho, ada yang request iki penting iki. Nasibe sak rombongan iki sing menentukan piyayi iki. Wih. Napa Niken tambah lagu Kitir Sumilir dijarangke. Alah, Request. sinen jenengan piyambak wis jenengan. Sumpah uduk, nggih. Aku seneng lek niken jaran karo gila-gilu. Ha iki. Dari siapa? Bu Kesi. Oh. Kok pinangkani apa ora? Aku manut awakmu ora. Oh, Bu Kesi ta niku. Heeh. Nggih pun. Dadi Bu Kesi bengi iki mek golek hiburan dhek. Nembange sithik kok kan mau. Ya. Asine Bu Kesi terhibur lek enten kula, Pak. Wow, tenan. Mergo lek karo awakmu ora mungkin cemburu. Ayo. Nggih mboten. Aman lek karo awakmu. Ayo. Piye? Kuwi oke, Kitir Sumilir. Nggih, kitar sumilir napa ayang-ayang? Kitar mawon. Kula manut Ibu, Pak. Ayo, nggih. Siap. Nggih. Kula saged tok niki, tangane kalih. Mikmu yang ngono kuwi terus arepe. Nggih mboten, Pak. Ayo. Anget susu. Ayo mesake. Aku nyawang malah keri dhewe ngono ya. Ayo ngono. Apik kuwi. Ayo. Wah, Des. Mangga diaturake karyane Pak Geduk Siswantoro saking Kediri sing nembangke cah Kediri. Ya. Enggak. Kitir Sumilir. Yuk, dados.
Ken. Ayo gumun karo awakmu lho. Sing napa to, Pak? Biasane iki bintang tamu lek apa kuwi hit ngono Pak, saya sudah 5 kali lho, Pak. Jangan ditambah lagi lho, Pak. Hitung nembange wong kuwi. Sampeyan iso losno karo aku iso. Itu saya itu juga seperti itu, Pak, kalau di lainnya. Oh. Jali jenengan. Oh, alah kene tawa terus. Napa melih, Pak? Napa melih, Pak? Oh, iya. Lah, lek kula niku nggih ngoten niku Pak, lek teng lintune perjanjiane berapa lagu? 5 lagu. Mboten napa-napa mengke lek tuan rumahnya dereng puas berarti kula bonusi 1 lagu lagi. Kula ngoten niku nggih. Yang penting kita itu harus bisa, kan namanya kita tuh ditanggap ya Pak. Kita harus memuaskan hati para penanggap. Oh, bukan tepuk tangan kita ya, itu ya. menuruti kita sendiri. Ngoten. Lek gak kuat ketawal ya wis berarti ra usah nampani jawab ngoten lho Pak. Wah, elok. Iki mengko hitung jan ping pira? Ping 10 enek lah awakmu pisan. Mila Pak. Oh, karo Mboten rasa-rasan krasa barang Pak. mau lho. Ayo. Sing akeh ra tau diitung walah kan nganti jam 3 lho kan. Sakniki pun jam 3 Pak. Jam 3. Kula kintil lek tasik jam 10 lho, Pak. Kula iki jan lek nderek jenengan iku pen mboten krasa napa-napa ngoten lho, Pak. Lah ra krasa apa turu apa piye ra krasa apa-apa. Nggih kados pamit kula niku nyanyi peng 10 ngoten kados peng kalih men. Oh, kuwi iki nglulu apa tenanan ngono kuwi? Tenanan, Pak. Demi Allah. Nggih, demi Allah. Niku apa kula pun mimi obat to, Pak. Wow, sore. Mimi obat apa? Obat napa pusing kali obat watuk niku, Pak. Kula. Biasanya kan efeknya ngantuk. Lek obat batuk niku. Tapi nggih mboten nih, Pak. Ra ngantuk ya. Mboten nih, Pak. Blas niku. Luar biasa. Padha karo ki mbak-mbakmu iki lho. Ora tau do ngantuk. Langsung ler ngono wae. Lah ya makasih Ken, makasih.